Adipati Sri Huling putrane abdi Allah sopati nalika emuni akapupo ing madya loka perang tanding lambani nasiko siap yo aku bumi nunggu yo yang ini sih capek-capeknya ya loh apa ki bukan yang kali itu lah cari kayak kan nanti ya pilaran terus tapi serah anak kedang tapi sih maksud lu dengan memori nah karena itu ya deh nanging Mbah Woyit nang istripun bisa tanggung ya. Orang kita roro jurang Mbah Wo. Lho. Nak Mas Jainal mangga kerawatan Mbah Jainal mungkin nang wong padang bilang ngono wae yang ngatasi ada lagi. Oh, kok iso jadi player baru meter. Yo gonjang. Ya, kelas isik yang liya. Katresnan ning wirah moyo. Tenang nek pandai rose ole senajan wakasan ilo lateng lewo alam punako Estu murid sagung pertama kini pun dari pun sekecana kanthi mardu saha mardika wonten ing payuwan rikalen den punika sedaya kagayuhan sedaya hajat niat Bapak Guru dados dalasan Ibu Rohminatun kayak penyanyi pikanturi daning Gusti rahayuning wilujeng ing kepareng cekap ngajeng turah wingking kanthi pangestunipun sedaya ingkang sami makam wal wonten ing payuwan punika estu sabyantu lumantaripun gegayuhan lumantar sabetipun kota sira wenang katuraken sembah nuwun ingkang kanopi dan mugi-mugi pikantuk lelir